Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu sing nguri kurang jawab nggih, Bu. Kula wangsuli malih nggih. Sing jawab salam kula banter semangat tak dongakno muga-muga duit e akeh. Pengen duit kabeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-qawil fi kitabihil azizil karim wa huwa asdaqul qailin. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ أَشْهَدُ أَنْ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَحْدَهُ لَا شَرِيكَ لَهُ الْمَلِكُ الْحَقُّ الْمُبِينُ وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ اللَّهُمَّ صَلِّ وَسَلِّمْ وَبَارِكْ عَلَى سَيِّدِنَا وَمَوْلَانَا مُحَمَّدٍ أفضل الخلق أجمعين وعلى آله وأصحابه وأهل بيته إلى يوم الدين. فقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وَحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي وَاجْعَل لِّي وَزِيرًا مِّنْ أَهْلِي أَمَّا بَعْدُ سَعَادَةَ الْكُرَمَاءِ وَمَشَايِخُنَا الْعِزَّةِ كُنْتُ حَاضِرًا غَرْسَانِيبُن بَرَا عَلِيم بَرَا عُلَمَاءَ بَرَا كِيَايِ بَرَا مَشَايِخ بَرَا حَبَائِب إِنْكَانْ سَانْغَتْ دَلَمْ حُرْمَاتِي إِنْكَانْ كُلُو سُنِي بَرَكَاه پَنْتُنَانِيبُن Wabil khusus katur kunjuk datang panjenenganipun Bapak Kiai Mujadi, panjenenganipun Bapak Kiai Miftahuddin, panjenenganipun Bapak Kiai Nuryas lan sedaya kiai ingkang sami rawuh pangapunten ingkang agung dalem mboten saged nyebat asmanipun setunggal setunggalipun ingkang minulya pejabat ingkang sami rawuh Bapak Furbinka Kecamatan Celuri ingkang kula hormati Bapak Kepala Desa terpilih panjenenganipun Bapak Yudi Wiyono nggih Pak Lurah hadir Pak nggih alhamdulillah beserta perangkat desa yang hadir Bapak Kepala Dusun panjenenganipun Bapak Dendi Hirmanto nggih di perangkat desa Bapak RT Bapak RW bojone Pak RT bojone Pak RW nggih mesti bujune Pak RT badan alhamdulillah yuk mambangi jenengku disebut karo Pak Yaine soalnya nopo RT rugi terus ya. Mugi-mugi binjing akhir tahun bayarannya RT munda bujune Pak RT banter amin Allahumma sholli ala Muhammad pengurus Soho Tamir Masjid Agung Safinatun Najah ingkang kula hormati kanca-kanca panitia, kanca-kanca remaja, para bapak, para ibu, para sedherek, masyarakat wingin pitu Desa Plampang Rejo sedaya ingkang kula hormati rahimakumullah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngawali atur kepanggihan kita wonten ing saat dalu punika monggo sareng-sareng kita nambahi rasa syukur kita dateng arsanipun Gusti Allah dalu punika kula kali panjenengan sedaya diparingi kesempatan kali Gusti Allah saged hadir bermuajjahah di halaman Masjid Safinatun Najah dalam keadaan sehat wal afiat mugi-mugi mawon rawuh kula kali panjenengan sedaya nggih nggih kaniatan ingkang sae kaniatan ingkang agung kita niat ngaji thalabul ilmi mugi-mugi angsal ilmu ingkang manfaat maslahah lan barokah alhamdulillah dalu niki kita memperingati peringatan Maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Mugi kula kali panjenengan sedaya leres dipun aku dados umatipun Kanjeng Nabi benjang sedaya tansah pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Allahumma shalli ala Muhammad. Dari agen mugi nambahi raos mahabbah cinta kula panjenengan sedaya dhateng Kanjeng Nabi kita ucapaken kanthi selawat Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammadin minangka nabi akhir zaman ingkang sampun paring pitedah ingkang agung suri tauladan ingkang sae yang telah memberikan kabar gembira bagi umat-umat yang bertakwa dan memberikan kabar duka bagi umat-umat yang durhaka yakni dengan surga dan neraka. Insyaallah dengan mengikuti sunah-sunah beliau mengikuti tindak lantai Kanjeng Nabi kula kali panjenengan sedaya masyarakat kabeh sing sami rawuh insyaallah diagung dados umat Kanjeng Nabi benjing mlebet swarga sareng kali Kanjeng Nabi. Allahumma Kanjeng Nabi niku dawuhe yusharul mar'u ma'a man ahabba menungso niku benjing bakal dipun kumpulaken kali tiang-tiang sing nalika teng donyane niku senenge kali sinten Bu? Jenengan teng donya seneng kali para ulama, para kiai. Benjing teng swarga kumpul kali para ulama, kumpul kali para kiai. Allahumma. Jenengan teng donya remen dhateng Kanjeng Nabi, pateng maca selawat Maulid Nabi, bulan Rabiul Awal. Bu. Yang mriki lek kalane bulane Rabiul Awal napa mulutan? Penak mulutan nggih. Nek Rabiul Awal niku bahasa Arabe, nek basa Jawa niku mulut, nggih. Pancen wong Jawa niku penak jawane timbang Arabe, nggih mboten? Cobi mantun poso niku mantun Ramadan. Kon ngomongke bahasa-bahasa bulan secara Arabia niku yo kangelan, nggih mboten? Mantun Ramadan cobi diitung Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Shafal, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, kangelan. Ala ya penak jawane, nggih mboten? Parposo yo Sawal besar, Sawal selo besar, Suro saparmu. Padahal mulut iku termasuk babun minal cangkemi wal cok. Sapa ngomong cangkemi? Allahumma shalli ala Muhammad. Oke, kita akan syukur kula sarencang iki rencang-rencang kula Pak, iki beliau rencang-rencang asli saking Desa Rejoagung Kecamatan Sono, beliau-beliau ini adalah mantan-mantan pengamen. Ibu-ibu pun nate mireng ceramah kula dereng, Bu. Enten sing sampun enten sing dereng nggih. Pun kenal kali kula. Pun menawa enten sing dereng kenal kula kenal nggih. Nami kula Ahmad Zainal Mustafa. Ahmad itu artinya orang yang terpuji. Zainal itu artinya perhiasan. Bu. Oh, padha karo gelangmu, Bu. Kering-kering, kering-kering. Jenenge perhiasan lah. Mustafa niku maknane rada ganteng. Rada kula asli kelahiran saking Kecamatan Kedungadem Kabupaten Bojonegoro. Nanti teng Bojonegoro Bu. Teng Bojonegoro nanti mboten Pak. Dereng nggih. Maksud Jawa Timur mriko. Lah. Pun ngeten mawon jenengan nanti mireng ceramahe Pak Kiai Haji Anwar Zahid nggih. Yang saya terkenal nang TV, nang kaset, nang internet, nang YouTube niku pirang-pirang tenaga kali slogan Kul huwale langsung wedangi teko alhamdulillah. Nggih, matur nuwun. Enak sing kurang, Pak. Enak masuk kurang. Gudang garam. Ora guyon ngono dino. Allahumma shalli ala Muhammad. Kula nate ndherek ngaji teng pondok pesantren Darussalam Desa Rejoagung Kecamatan Sono. Alhamdulillah 2010 kula kecantol perawat Rejoagung sampai saiki dadi warga Banyuwangi. Alhamdulillah. Kepanggih kali rencang-rencang biasa namung gitaran, teng kampling, teng pertelon, kadang ki ngamen kula cak ngaji. Ayo cak, aku tak selawatan. Engko nek enak kula sampe tak cak ngaji. Alhamdulillah Pak, sareng ngaji kali kula sudah 3 tahun. Nyuwun donga mugi-mugi dipun paringi barokah sedaya. Allahumma. Insyaallah kabeh oleh barokah. Barokah. Alhamdulillah.
Pinang. Kalau bapak sopir ibu, niki santawis modalipun sampun jam 09.00 lebih 20 menit. Niki santawis sampun dalu. Dalu niku wayahe medal lalu nggih. Nggih. Bu. Pun ngantuk napa dereng? Wis muruk ngantuk muruk, Pak. Pun ngantuk dereng, Pak? Nggih. Aja ngantuk nggih. Dereng ngantuk nggih. Aja ngantuk sik ngundang ganteng ngene kok ngantuk. Nggih, sewu para bapak sopir ibu, bu menawa enten jamaah mriki sing mangke ngaji kali kula kok ngantuk, Pak Bu. Nyuwun sewu jenengan jongkrone pisan nggih. Nggih. Bu. Ibu. Kula jaga selawatan riyin purun apa mboten? Iki peringatan Maulid Nabi nggih. Cinta kali Kanjeng Nabi nggih. Alhamdulillah seneng selawat. Cinta alim ulama. Ayo podo maca selawat. Aksiru minas sholati alayya fa innahu maghfiratu lidzunubikum. Perbanyaklah kalian membaca selawat. Dengan kalian memperbanyak membaca selawat, maka dengan selawat itu dosa-dosa kalian akan diampuni oleh Allah. Alhamdulillah. Man aktsara minas sholati alayya fi hayatihi amarallahu jami'a makhlukatihi ayyastaghfirunahu ba'dal mauti. Dan siapapun yang ketika di dunia dia gemar dan memperbanyak membaca sholawat kepadaku, kata Rasulullah, maka ketika orang itu besok mati, maka Allah akan memerintahkan semua makhluk Allah agar makhluk-makhluk itu memintakan ampun orang-orang kepada orang-orang yang ketika di dunia gemar membaca sholawat. Pak, kula tulung jamaah mriki sedaya sing duwe lambe ayo padha melu selawat nggih. Nggih. Bu. Kanjeng Nabi iku manungsa ora kaya lumrahe manungsa kumpul watu dudu watu. Kanjeng Nabi kaya mutiara. Go selawat. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Awasal Nabi bismillah wabil hadi rasulillah wa kulli mujahidillillah. Dino Isnin iku dinane tanggal 12 iku tanggale taun gajah iku tahune Kanjeng Nabi dilahirake. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah ala yasin habibillah. Tawassal Nabi bismillah wabil hadi rasulillah wa kulli mujahidillillah bi ahlil fatri ya Allah. Eh, piye Bu penak? Malih? Eh, jangan pakai jawab ya. Banyak hari di antara hari tidak seperti hari Jumat kok ini sapa ngomong ini. Hari Jumat nggih. Bali di mana? Hari Jumat. Banyak hari di antara hari tidak seperti hari Banyak nabi di antara nabi tidak seperti nabimu. Hey, sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassal Nabi bismillah wabil hadi rasulillah wa kulli mujahidillillah bi ahlil badri ya Allah. Muhammad. Para bapak, saudara ibu, para sedherek kang kula hormati, kang minulya, nuwun sewu Pak, kula nembe sepindah ngaji teng masjid mriki. Nggih Pak, nggih? Pak.
Nek yang iki seneng ngaji sing model tuwean, nopo model nom-noman, nopo model nom tuwek? Nom tuwek. Jaluk aku kari angel yo. Nuwun sewu. Jenengan seneng ngaji sing ngantuk, nopo ngaji sing semangat, nopo ngaji sing kuwenceng dhewe wong? Kenceng? Ya Allah. Nuwun sewu Pak, wong ngaji kuwi kan carane beda-beda. Nggih mboten? Ya ono sing nerangi Quran hadis neraka swarga neraka swarga. Kadang-kadang malah jamaah padha wuti kabeh. Nggih mboten? Duentel lho Pak, Allahumma sholli ala Muhammad. Di salah satu daerah itu ada seorang kiai, pertama dia mengundang mubalig Pak. Mubalig sing nuwun sewu, ngapunten lho nggih. Iki namung cerita awal mawon nggih, mungkin makin sakit dalil pertimbangan. Oh iya iya, dibae kaya ngono ku. Ono kuwi enten mung bali niku ning ngaji yo nerangne yo santai yo alon yo glatuk yo ono humor sithik-sithik yo kesane jamaah mboten ngantuk nggih masyarakat cocok masyarakat seneng akhire napa yai alhamdulillah yai barokah Pak Yai mambu ngajine wong yo sederhana yo tak pati anu yo pokoke cocok lah kesempatan berikutnya ngundang mobil itu lha kok tepak sing rada keras swarga neraka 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 swarga jamaah wet di kabeh akhirnya ya Allah kok terus ngeten ya urip terus piye kok piye malah padha wedi kabeh akhirnya sak kiai-kiai ini nangis kabeh iki mboten Bu Bu ya ngaji sik nggih Allahumma sholli ala Muhammad para bapak sopo ibu para sedherek kang kula hormati kang minulya Gusti Allah niku sak derenge ndamel langit sak derenge ndamel bumi niku Gusti Allah pun ndamel rupa nur nuri kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terbukti wak teng kene Al Barzanji nika Gusti Allah niku dawuh teng malaikat Jibril Jibril menika dalem Gusti omongno Jibril nang penduduk langit omongno nang penduduk bumi oh inggih Gusti napa ingkang badhe kula sampeyan nabi fi sairil makhlukat min ahlil ardi wassamawat bitahani wal bisyarat fa innan nurul masun wasirrul magnun alladhi aujadtuhu qabla wujudil asya wa ibda'il ardi wassama anquluhu fi hadhihi lailati ila batni ummihi masrura malaikat niku dalem Gusti omongno nang penduduk bumi omongno nang penduduk langit makhlukku kabeh omongno pripun Gusti dina iki kabeh kon padha seneng-seneng wonten napa Gusti krana aku mbiyen sadurunge gawe langit sadurunge gawe bumi sadurunge gawe tekliwure sak lumahing bumi sak gruping langit aku wis gawe nur nur kekasih kaya iku nur Muhammad sallallahu alaihi bengi iki malaikat nur iku arep iso lebokno nang wetenge madarane ibune Kanjeng Nabi Muhammad iku kang arane Ibu Siti Ibu Siti Aminah Masya Allah Pak begitu nuri Kanjeng Nabi mlebet teng madarane Ibu Siti Aminah leb Masya Allah ngarasi gusel itu langsung guncang angin nang swarga iki padha tabrakan lintang kebak langit lintang ya Allah tekan barzanji niku lak ibu-ibu biasa berjanji enten nggih mboten Bu Fantan zalar shubara bau wasti bashara وازداد الكرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا سبحان والحمد ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولم تزل أمه ترعى وعمه فخري وفضلي إلى نهاية تمام حملي فلما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق وضعت الحبيبة صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامي ya saya terus mahalul qiyam terus ngadeg maca sholat sholawat niku pun ngadeg direk Pak pun ngadeg direk Bu
Empun. Jelek wes yang gue cara sedang ngadek ya. Yang wes mau selawat dong ngadek kabeh nggih muga-muga pinaringan barok. Barokah langsung selawat Pak ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika gelat ya Nabi salam ya Rasul marhabanan nggih padha salat. Wah, nek sing sering terjadi niku biasane teng acara manten. Nggih mboten, Bu? Nggih, kapan manten mari diijabi. Ya akhina, saya nikahkan engkau dengan ini binti ini dengan mas kawin demikian dibayar tunai. Langsung disok. Saya terima nikahnya sama lakana binti sama lakatur. Dengan mas kami demikian dibayar tunai sah sah tunggah ni wacak isolawat podo nangis alhamdulillah dibayar video kok payu alhamdulillah walah le alhamdulillah dibayar sampan saki kok ya wis payu le saki sampan wis dari kami tua alhamdulillah Lila tiba esaman saiki wis dadi wong gedhe dadi polisi dadi pejabat dadi RT dadi RW wah seneng kadang malah sing wis rabi pengen rabi maneh nggih nggih bu masyaallah begitu Kanjeng Nabi lahir dalam keadaan sajidan hamidan syakira Kanjeng Nabi dalam keadaan sujud maca tasbih teng Gusti Allah nggih mboten nek bayi niku kabeh lahir cengir padha nangis Pak nggih mboten Kanjeng Nabi nak mboten kok nangis, tapi Kanjeng Nabi lahir dalam keadaan sujud, membaca tasbih, membaca tahmid, mengagungkan asma Allah Subhanahu wa taala. Bayi dia iki lho Pak, nggih lahir mesti nangis, nggih mboten? Ora wong srana, ora wong celuring, ora wong bayi wani. Endi ana bayi mesti lahir cengir mesti padha nangis. Wah! Wah! Bapak ini ngarepan dorongan alhamdulillah anakku wis lahir lanang apa wedok bubucan lanang alhamdulillah takoni karo kancane piye anakmu lek lanang apa wedok alhamdulillah anakku lanang kene cak kanca macul nggih ngakhir dadi bocah gedhe ning sawah ora bali-bali nggih nggih lha bapak ini biyen ning udak-udak kene dikanca pacul sing ibu yo ngono yo ana apa putumu wis lahir ana apa wedok wis alhamdulillah putumu wedok de oh wedok alhamdulillah kena ge kanca gendok dadi bocah yo gendok ae uripku yo ning dapur sumur ka dapur sumur ka mestine aja ngono mak bu bu rumahna ta aja ngono anakmu lanang kowe dun alhamdulillah putuku lanang sesuk iso ngimami traweh ngono nggih sesuk iso ngimami salat berjamaah Allahumma piye lek anakmu lek alhamdulillah anakku wedok sesuk iso dadi ketua muslimat ngono nggih nggih. Lha bayi niku biyen ning jero weteng wis padha janji nang gone Gusti Allah, kok ditakuti kali Gusti Allah. Eh, si jantan bayi ngene yo dalem Gusti. Alastu bi rabbikum? Apa aku iki ditu pangeranmu? Nggih Gusti, qulu bala syahidna jenengan leres pangerane kula. Eh, lah kok lahir procot nang donya, urip nang Klampang Rejo, urip nang Banyuwangi ana sing dadi wong nyembah ning Gusti Allah, ana sing liyane Gusti Allah. Berarti napa? Kullu gulamin itu kabeh anak-anak sing dilahirkan itu dalam keadaan suci illa abawahu aw yahudanihi aw yunasyironihi aw yumajisanihi termasuk bayi ini lek wis lahir sing dadekke majusi nopo yahudi nopo nasrani niku wong tuwa dhewe-dhewe nggih mboten nggih
Lah wis mulu ya kadang Islam kali kadang-kadang ya urip jarine njuru weteng wis ngaku dadi kaulane Gusti Allah bakal ngabuki ning gune Gusti Allah. Lah kok urip ning donya ora gelem salat, ora gelem ibadah, enten apa mboten? Mrimpi itu ya ana. Pokoknya teko. Ku duwe sing endi? Tulung Pak Wo mangke didata. Kayak bantuan PKH gitu. Boten-boten entelek jan mriki insyaallah ahli ibadah kabeh Allahumma. Paling ono yo sing diurung dhewe paling beruang siji nggih. Nek karung siji yo beruang loro. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah berarti nopo nek wong iku teng donya wis ngerti nek Gusti Allah iku pangerane nuwun sewu yo ono sadar ono swarga ono neraka enek amal api munggah swarga enek amal elek mudunah neraka niku wis ngerti kabeh tapi kok ora gelem lakoni berarti nopo wong iku lara batin nggih wong iku lara batin lara batin adoh karo Gusti ngelingake urip iki ora suwi ngoten aja lames jare ning Gusti ngabukti apa ra roh Gusti iku murah ati elingo eling ning uripmu tambah ono yen ibadah ning Gusti Allahumma amin musik Pak. Amin musik Pak. Bisa ora dulur-dulur iki. Mas Didi Kempot munggah lagune Banyu Langit Melu Urip. Allahumma sholli ala Muhammad. Melu takon iku merah
Muhammad. Ya, iya Bu, masuk Bu. Masuk boten, Pak? Alhamdulillah. Nggih, ngapunten Bapak Ibu, Mbok menawa enten jamaah mriki sing ora seneng karo pengajian model ngeten niki nggih, kula sak rencang nyuwun ngapunten teng njenengan sedaya. Iki Pak Bu nggih. Nggih. Wong nuwun sewu Pak yo ngaji meh dina kiamat yo ngene iki, Pak. Nggih boten. Pengadeng tiyangku menapa malih kali masyarakat majemuk, masyarakat awam kadang di ngaji no kenceng bintangnya mau balik aduh bayari larang mas oh, tambah ngantuk orang tepak malah ditinggal balik ya yeah. Nanti lek sek lumuyuh orang balik itu apa betul ya Allah na'udzubillah ini ya, ngeten kan melalui kesenian harapan nopo sing dijak ngaji niku ben krasa nggih mboten. Kaya para wali songo dahulu, Bu. Ibu. Bapak. Apa? Lu tak ngatek mawon nggih. Bu. Para wali songo itu sangat bijaksana. Islam di Nusantara, tanah Jawa ini bisa kemasukan agama Islam jika atas berkah jasa para wali songo dahulu. Nggih mboten? Maulid Nabi ini lah intinya kerangke kelahirannya Kanjeng Nabi. Betapa Rasulullah itu dalam memperjuangkan agama itu sangat sabar, bahkan dilarani, difitnah, dihantemi waktu dalam berjuang. Lek wong saiki berjuang penak, gitu kan? Nggih, kiai nuwun sewu ngaji darah ndi, oh, tekono mobil wis mrup, biar kadang dikei sirin. Langsung banser teko kabeh golongane polisi wes golongane keamanan teko minggir diane teko cacing-cacing kon minggir dhisik nggih nah kaji Nabi ha boten dawuh diantemi watu masya Allah nalika kaji Nabi dawuh nalika itu nanti Pak wojo pengapiti kaji Nabi niku nanti disawat kali kaum kafir Quraisy sampai wojo ini kaji Nabi ini dipecah tapi kaji Nabi tetap berjuang sabar negak mensyiarkan agama Islam alhamdulillah lho para wali song ini sangat bijaksana Pak iki masyarakat kaya apa keadaan ini kaya apa ki dulur wong kene ngapunten Mbah Sunan, triang mriki niku nganu mriki kata paceklek, dangu mboten Jawa Mbah Sunan. Oh ngono. Lapang kerja ya ngono aku. Mun dawet Jawa dereng Pak Kri, Pak. Wis sudan apa ora, Bu? Masih panas nggih. Saman seneng diudani apa dipanasi? Allahumma sholli ala Muhammadun. Ono sing nyembah srengenge, ono sing nyembah watu, ono sing nyembah gunung, ono sing nyembah geni, ono sing nyembah grunggul, ono sing nyembah wis macem-maceme. Dawuh mboten napa aja nyembah watu, aja nyembah srengenge, aja nyembah gunung. Lah terus pripun Kanjeng Sunan? Ayo, kula kalih sampean iki sareng-sareng nyuwun tengene Gusti Allah, mergo Gusti Allah kuwi pangerane kula kalih panjenengan. Lah Gusti Allah kuwi sapa Kanjeng Sunan? Gusti Allah kuwi pangerane kula kalih jenengan. Iya karena butuh iya karena ta'in dan ingkang kula panjenengan wajib sembah ingkang wajib kula panjenengan suwun pitulungan akhire Mbah Sunan donga ya Allah jenengan paring ana jawah Gusti akhire mboten dangu diparingi jawah kali Gusti Allah piye wong wis padha iman kabeh alhamdulillah sampun Kanjeng Sunan padha mlebu agama Islam kabeh alhamdulillah enak Allahumma sholli ala Muhammad suwi ora udan didongakne karo Mbah Sunan nuwun sewu Allahumma sholli ala Muhammad. Tandurane dipangan wereng kabeh iki masyarakat gendalane apa iki? Anu Kanjeng Sunan, mriki kathah wereng, mriki kathah penyakit, tanduran iku sami ditejo kalih tikus, ditejo kalih wereng. Pripun Kanjeng Sunan? Wis, ini karo Mbah Sunan dikai ijazah, karo Mbah Sunan dikai amalan, nggih diwacana iki sebulan toyo kok sirana ning ladangi sampean ya insyaallah gak kira dirubung kare mereng insyaallah alhamdulillah barokah dungane Mbah Sunan akhire masyarakat mriku sami panen sedaya akhire ya napa kabeh terus padha iman nang Gusti Allah alhamdulillah. Ana wong sing biasane nuwun sewu oh senengane ning turut alun-alun ning turut stasiun Mbah Sunan sangat bijaksana gawe masjid tempat ibadah di sekitar lapangan iku bangunan apa kok megah kaya ngono oh iki jenenge masjid lha masjid kuwi kanggo apa niki tempat ibadah tiyang is
Islam monggo jenengan kepengin dari ibadah. Akhirnya gak ono sing sandalan podo munggah masjid. Karena Mbah Sunan mboten disuneni padahal sikile reget, nggih. Lah sikile reget munggah masjid, mesti masjid kan kotor ya, Kang. Iya. Tapi Mbah Sunan sangat adil dan bijaksana. Mergo apa sing digodhawi Gusti Allah, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'idatil hasanah, dan ajaklah kalian mengajak kepada agamanya Allah dengan apa? Bil hikmah, kudu nganggo hikmah. Napa? Wal mau'idatil hasanah, dengan nasihat yang baik. Akhirnya napa? Mbah Sunan ndambel kolam, mubung dikei kolam, akhirnya napa? Wong munggah masjid tanpa sengaja sikile mlebu kolam, akhirnya meresik munggah masjid sikile wis resik tanpa disuruh, mereka sudah mencuci kaki mereka sendiri-sendiri. Nggih. Bu? Bu? Kok wis padha Islam kok dipadha rasa-rasen salat Mbah Sunan ndambel kendang atus ngeten niko tak besok tak bun kan ini kaya apa kan dandang tak itu kan nah gih niku namanya nopo kendang apa bu kendang maksudnya nopo awake kabeh wong Islam gih pokok sing muslim lek wis masjid sapinatu najah niki wis adzan Allahu Akbar kan jam berikan nek adzan kan kuwi nang adzan gih Allahu Akbar, Allahu Akbar, mau. Wena kasengan niku, ya Allah, napa Mbah Sunan? Lho, wong-wong kok sik padha megawe, kok sik repot, pegangan ditinggalke pegaweane. Mbah Sunan ndamel kendang, ken, ndang-ndang, ken, ndang-ndang. Mulane dijenenge kendang, kuwi lak wis kurung wadan, kuwi gak ken ndang-ndang lakoni salat 5. Waktu niki ora dikenane ya ora dunung nggih. Mulane napa suwane kendang dandang tak dandang tak tak tanda dandang tak ngono dandang tak tak tanda napa salat 5 waktu dandang tak tak dandang tak dandang tak dan niku dandang tak salat 5 waktu napa salat 5 waktu dandang tak salat 5 waktu mesti kita dilakoni alhamdulillah. Sangat bijaksana. Wong-wong kok urung do gelung budal to? Mbah Sunan sangat bijaksana. Napa? Damel kentongan, damel beduk, nggih. Nggih. Damel kentongan. Tong. Tong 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 tong. Dong dong dong. Allahu Akbar. Lagi ada. Maksudnya napa? Kelo sapinatu aja sik kotong. Dong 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 kotong. Maksudnya napa? Jero ijek longgar, jero ijek sek. Paham ora? Paham ora? Mriki kita sing kentongan mboten, Pak? Nah, ini betul sama ini kedina gitu, mau kayak apa? Kayak gitu, tangan betul deh. Sama ini, bu, belum betul nih kok, sama ini betul nih kok, Pak. Nopo nih kok, deng, sedeng, ayo, wong pergi pintu, deng, sedeng. Cuma kan ingat tuh, tong, kodong, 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 sedeng. Kodong, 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 sedeng. Sampai nanti aja, kodong, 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 sedeng, sedeng, sedeng. Mujik-mujik, kodong, lho, megawai, kodong, si kodong, lho, geng. Ya Allah ngono sampe saiki ora dunung. Nauzubillahi min. Kulane nuwun sewu Pak, Allahumma sholli ala Muhammadin. Pengajian kados maulid Nabi ngene iki kudu terus digalakke. Kersane syiar teng daerah mriki kersane terus sambung Allahumma. Saiki kata Pak model wong sing pembid'ah, bid'ah kan namine maulid Nabi. Eta napa boten? Kaum-kaum jamaah-jamaah radikal sing anti bahlil anti masya Allah nggih monggo sing seneng ya kono sing ora seneng ya monggo nggih maulid nabi dikir maulid diarani bid'ah ibu-ibu isu-isu blonjo yo ana apa nanti nang toko blonjo lha apa to yo engko bengi nang masjid arepe maulid nabi yo aja mulutan mulutan iku bid'ah. Lho eta napa boten? Ya wis lah wong jenenge ya wong akeh iso pirang-pirang sing seneng monggo sing ora seneng monggo. Allahumma sholli ala Muhammadin. Mengapa demikian? Rasulullah pun juga
mengulang tahun ini hari kelahiran beliau sendiri. Bukankah setiap hari Senin dan Kamis beliau selalu berpuasa? Gitu kan? Ketika ditanya, ya Rasul, mengapa engkau setiap hari Senin dan Kamis selalu berpuasa? Beliau menjawab, li'annahu yaumu wulidtu fihi, karena pada hari itu, hari Senin, aku dilahirkan. Ketika Nabi pun juga memperingati hari kelahiran beliau, tapi dengan cara beliau sendiri, yaitu dengan cara berpuasa. Alhamdulillah, Allahumma. Mulanya kegiatan sing sae kados mriki jamaah tahlil Yasin, itu mboten mriki, Bu. Semangat ke, dikompak ke, ke, alhamdulillah. Semakin banyak kegiatan positif, insya Allah daerah itu akan semakin aman dan tenteram. Alhamdulillah. Ibarat suatu daerah, ibarat tanah, ini kule kata uide, kata pohonan nih, rindang kroso adem, gitu. Teng suatu daerah, yasinan, enten, manakiban, sholawatan, berjanjian, maulid nabi, kabin, ini kayak enten pak, ibarat tanah ini ono uide, adem. Ono wit ringin sing rindang akhirnya nopo manuk-manuk padha mencelok kabeh gitu ta? Pak? Pak? Rumokno ta? Allahumma sholli ala Muhammad. Tapi kalau tidak ada kegiatan positif, ibarat tanah itu tanah liar, tanah yang tidak ada tumbuhan apa-apa, tumbuhannya apa? Isine namung ilalang tok. Ngetos ilalang, Bu. Ilalang, ilalang, lihat langkahku goyang. Goyang kaget, bergoral kegiatan sing sae nggih. Lah sing tumbuh napa? Golongane suka talang-alang. Sing mara apa? Golongane kodok, nyambi, kala jengking ngono kuwi nggih. Bu, makane kegiatan sing modhe tenan ayo terus disemangatke. Insyaallah daerah mriku aman koyo dene kata IPOP, manuk ning padha nemplok. Napa? Rahmate Gusti Allah kabeh padha mudhun, masyarakate guyu, masyarakate ayem, seneng urip ditambah sae tambah barokah. Alhamdulillah. Yo disemangatke terutama mahabbah kita terhadap Rasulullah. Saiki ku akeh wong sing gak do seneng selawat, akeh wong sing padha lali nang Kanjeng Nabi kok, nggih mboten? Nggih, lek mboten nenten pengajian ngeten iki ya oleh maca selawat teng Kanjeng Nabi ya kurang, nggih lho, Bu. Makane kudu sing pateng maca selawat, insyaallah urip tambah sae tambah barokah. Saman pun saya kegiatan teng griya kali selawatan kenging, saman arepe masak mbah-mbah gendong ngi ibu cah udan nang sawah ambil nyetir maca selawat iso kabeh kene kabeh. Orang kudu ketuan sarungan yang juru masjid madhep kiblat mboten teng griya teng pundi masyaallah selagi kula jenengan dalam keadaan saya disunahke nderekaken zikir teng Gusti Allah oleh maca selawat teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amin Allahumma. Dan selawat niku macem kata enten model selawat munjiat, enten selawat badar, enten selawat fatih, enten selawat tibil kulu kata gitu kan. Sing ya Nabi lagune ya bebas, Bu. Bu. Monggo sapenake nggih lagu Indonesia, nggih lagu India, nggih lagu musikan kene. Shalatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Shalatullah salamullah ala Yasin Habibillah gerajakan. Kena nggak mau betul? Kena. Siapa naruh lagi lagu model Jawa? Kena. Ya Nabi salam alaikum, ya Rasul salam alaikum, ya Habib salam alaikum, sholawatullah Allah alaikum. Alon browne wis lengah. Biar biuk ya enak gitu kan, Bu. Sepenting ubahnya solawat. Mengapa? Mungkin aja seneng solawat. Hati ini pun paling ayam tentrem kali Gusti Allah Allahumma. Bahkan ada salah satu solawat yaitu solawatnya Malaikat Jibril alaihissalam
yang pernah dibaca kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dewi malaikat Jibril Kanjeng Nabi ngendika dalem malaikat Jibril, "Kula badhe selawat dhateng panjenengan Kanjeng Nabi." "Iya, sampean selawat Jibril." "Napa selawate malaikat Jibril?" "Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad." "Sopo sing maca sallallahu alaihi Muhammad iku selawate malaikat Jibril dhateng Kanjeng Nabi, mongko dewi niku enten dawuhaken separuh ganjarane diwehno teng donya." Alhamdulillah. Bahkan ada selawat yang kalau kita mau membacanya setiap Jumat sore setelah sholat asar, awalnya mari salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sampai terus maca salawat niku selama 80 kali, sampai maca ping 80, fa insyaallah dosane panjenengan 80 tahun 30 kali Gusti Allah. Alhamdulillah. Purun apa mboten, Pak? Kula paniki teng jenengan, purun apa mboten, Bu? Purun nggih? Go dirakin kula, bismillahirrahmanirrahim. Lah ngantuk iki wong iki ya. Sido ora iki, tapi ora tak iwas ngantuk iki jam 10 iki. Pon apa terus, Bu? Lah nek pon aku ya tak balik nggih. Pon apa terus, Pak? Go, saran-saran bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa sallim taslima. Apa lagi? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa sallim taslima. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa sallim taslima. Mari salat asar dina Jumat sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai langsung nyekli tasbih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa sallim taslima. Diwaca ping 80. Insyaallah dosane kula njenengan diampuni Gusti Allah 80 tahun. Alhamdulillah. Bahkan ada solawat yang ketika kita gemar membaca solawat satu hari tidak kurang dari 33 kali tercantum dalam kitab Risalatul Istiqomah. Niku enten solawat, Pak. Nek jenengan maca solawat niku sedina sungi ora kurang ping 33, insya Allah benjing makome panjenengan yen jenengan sampun sedo niku tembus, Bu. Tembus kalih makam Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cara ketok jenengan makame jenengan kalih makame Kanjeng Nabi niku tembus ketok. Alhamdulillah. Pengin napa mboten, Pak? Pengin napa mboten? Dirakin nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan takunu laka ridoan wali hakihi adaan apal apal lu apalnya rakato, Bro. Apa pun apa bereng, Bu, pangsuli ya betul terpulpen kali buku apa boten boten ya. Ya iku Pak, beda ini wong saiki karo biyen. Nek wong biyen iku wak budal pengajian sangu pulpen sangu buku, wong saiki kan ora nggih nggih. Saya itu sama HP, ya. Kia ini nerang mau pertentangan, nerang ke apa serius lah. Kuno hampir status. Alhamdulillah. Kia ini ngomong ini apa? Ya nanti gawe Allah gak tek congok congok congorin ya ini. Ya Allah, nafsu bila ini. Lo dirakam kembali. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan takunu laka ribuan wali haqqihi adaan. Apa mboten? Alhamdulillah. Apa derek, Pak? Pak, ngomong to, Pak? Aja menang to, Pak. Apa derek? Derek ya? Duit gambar 1000 gambarnya sama, Pak. Ya Allah. Nggih, muga-muga pinaringan barokah sedaya. Allahumma. Allahumma. Ku dua ke solawati bergono pon nuwun sewu, Pak. Bu, bu, enten malaikat iku sing dadi ratu ni malaikat. Sapa iku? Iku malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Israfil. Empat malaikat itu berjanji kepada Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Napa janji ni malaikat Jibril? Kanjeng Nabi, ini kau tahu malaikat Jibril. Kulo badhe janji datang panjenengan Kanjeng Nabi. Oh, ngono Jibril. Inggih Kanjeng Nabi. Janji apa Jibril? Kulo janji sinten mawon umat panjenengan. Termasuk tiyang uring ing pitu Plampang Rejo, Luring. Ingkang nalika teng donyane pateng maca selawat benjing yen tiyang mriku sedo. Kulo janji
bakal kula sebrangne teng Shiratal Mustaqim. Alhamdulillah. Sampe dilingi-lingi Pak Malaikat Jibril iki janji, kate kula njenengan panten maca selawat nang Kanjeng Nabi, besok ditakoni karo malaikat, "Kang, mau pundi, Kang?" "Lampang Rejo." "Lampang Rejo endi?" "Wingin pitung." "Jenengmu sapa, Pak Iman?" "Ini Man, kowe mbene dunya padang selawat." "Nggih, malaikat." "Kowe mbene padang salat?" "Nggih." "Wong kula suwe yo patung, wong kula dados panitia pengajian Maulid Nabi." "Alhamdulillah." "Kene Pak Iman tak sebrangne langsung dipuntun malaikat berkalbar til khotib kaya dene iki lak kang nyamber mak celeret langsung tekan swarga." "Alhamdulillah." "Ya Allahumma." "Enak." Sing wedok yo dalem malaikat, "Jenengmu sapa?" "Suminah." "Mahmudi yo Lampang Rejo." "Ndi wingin pitu malaikat?" "Kowe patang salat yo?" "Nggih." "Wong griya kula nggih parek maju to malaikat kula nggih patang salat jamaah." "Oh, kowe padang selawat yuk?" "Nggih malaikat, kula nggih alus selawat." "Kene yuk, sebrang malaikat cleret gadep tekan swarga." "Alhamdulillah." "Mamu dile Lampang Rejo." "Jenengmu sapa?" "Tamu." "Padang selawat." "Nggih malaikat." "Kene." Tuntun karo malaikat teko tengah-tengah ditakoni, "Salat apa rale?" "Mboten malaikat." "Culna." Lha yo janjine arep dituntun teko nggon apa ora karek wong dhewe-dhewe. Nggih mboten? Nggih mboten? Alhamdulillah. Ya Allah, yo padang salat, yo padang salat. Selawat. Soale kan ana wong iku padang melu pengajian, padang melu selawatan. Lah kok asik males salat, yang ngriki enten apa mboten? Wong ya teko. Udunge rupane apa? Kowe duwe gawe, dayoe akeh, ngono ya ora salat. Enten mboten? Yo, ana apa? Dan salat dhisik yo mumpung dayoe kok jek urung akeh. Oh, alah, Dik, dayo gebluwet koyo ngene arepe salat ya apa? Dikongkon salat tapi akhire jawab, "Eh, aku saiki prei." Enten apa mboten? Kok menawa nek sing modal ngono tak dongakno hukumku kok rong lan grojot kowe. Alhamdulillah imin. Ya Allah, lho wong jenengan gak ada damel nuwun sewu. Pateng salat dayo akeh wayah salat-salat, wayah ibadah-ibadah. Lho sing ora becek niku lho, langsung diperintah kon becek kabeh karo Gusti Allah. Malaikat ngripo dalem Gusti. Sapa kuwi nduwe gawe anu Gusti yang iki gak ada damel? Apa mantu Gusti? Wong salat apa ora? Nggih Gusti, yang salat. Omong ana. Sapa Gusti? Wong-wong sing malah ditonjok ora becek. Omong ana kon becek kabeh. Akhirnya si orang becek ini khawatir diuntir kalau malaikat kretek becek, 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 kabeh bati sama berhenti gawe gitu ya? Berhenti gawe oleh modal 10 juta bar ini selama juta berhenti gawe suatu ku pariwanya ini suatu ku skopi berhenti gawe tuku skopi abang sing model terbaru tumpai ngalor itu karena panggungnya ngerasa nilai ono apa numpai ke kiri tangganya aja. Tapi kan sampean bati alhamdulillah. Tapi dulu malaikat dalem Gusti, "Kuwi sapa duwe gawe?" "Anu Gusti." "Wonge salat apa ora?" "Ngene iku lho Gusti, wong dayo mboten naeten, mboten salat to Gusti." "Omong ana." "Sinten Gusti?" "Wong-wong sing wis mari ditonjoki, sing arepe becek." "Omong ana, aja sedo becek." Akhire sampe becek diutir kretek, ora sampe becek, ora sampe becek, ora sampe becek. Wong ngimpi ora becek, ora ketok duwe rane catetane ora ono, ora sido becek. Berduit gawe bangkrut nyaur bank 50 juta. Alhamdulillah amin. Ya Allah, mulane urusan salat kudu sampe ditinggalke, nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Repot pokoknya apa urusan salat aja sampe ditinggalno. Iki aja sembrono, aja padha ninggal sembahyang. Wayah salat kudu tandang, yakni urip riko disayang. Allahumma iki aja sembrono, aja duraka nang pangeran. Ayo golek keapikan, yakni oleh keberkahan. Allahumma salat lima waktu aja nganti ilang, mergo iku dadi tiang. Nggih mboten?
eling ring janjimu bekti yang pangeran iku perlu pembuktian gitu. Kadung wis waya salat aja nunggu-nunggu ngenteni yen kuwe serampung urusanmu, urusan ikilah urusan ikulah aja akeh alasanmu. Cocok wah ini lebih balik nang ganteng ini nih. Bo iya mikir wis tuwa usiamu arep nang dien rangake nusangmu, sangune ngaji lah sangune salat lah sangune kabeh ibadah, sangune ngaji lah sangune salat lah sangune kabeh ibadah. Banget jono kadung awak yo obenono. Wedang jahe ne ora ono pokarim aku yon rimo. Jam 10 lebih 5 menit. Bu napa terus? Bu napa terus? Ini makin kulo madepi sampai jam pinten, Pak? Jam? Jam rolas. Gimana sampai jam pinten, Bu? Jam rolas. Bapak-bapak kuat? Bapak-bapak, ibu-ibu sanggup? Ya. Nah, ini kira-kira mudun. Dan bapak ini jadi kuat, ibu ini sanggup. Ayo pak, terus. Ini saat mampunya, saat tutup ini, moga-moga manfaat barokah KB. Allahumma. Allahumma. Malaikat Mikail Pak Jami. Kanjeng Nabi. Ini kota ada Mikail. Kulah ini janji datang Pak Jami dengan Kanjeng Nabi. Oh, sama Nabi janji Mikail. Enggak. Janji mau Mikail, kulo janji datang panjenengan. Sinten mawon umatik panjenengan. Nali kau teng donyo, pateng mau solawat datang panjenengan. Kulo janji tiang puniko benjang badi kulo paringi minuman saking tulung gue kausan. Yang tiang puniko sambun ngunjuk minuman iku boten badi kelak selawat. Selawat se Allahumma. Kang Mahmudi kang pelampang rejo, pateng solawat solat gue malaikat. Oh, ngombe banyu tempat lo tuh kausar. Orang lu dan saya nikah apa punya bang gue malaikat matur nuwun langsung sahabat gak kira kalah selawase alhamdulillah. Gusti ono apa malaikat lupa nih dia nih bumi ulo gusti lah ngopo lo tukang syuting yang ngalir tapi gue bidang saya gusti. Oh, Allahumma salli ala Muhammad sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Malaikat Jibril wis janji, malaikat Mikail wis janji. Saiki ganti malaikat Israfil. Napa jadine malaikat Israfil? Gusti, niku dalem Israfil. Kula iki janji dhateng panjenengan Gusti. Janji mopo Israfil? Sinten mawon umat panjenengan nalika teng Klampang Rejo teng donya pateng maca selawat langsung mustaka kula, sirah kula, kula sujudaken teng Gusti Allah. Kula suwun ke ngapura tiyang niku. Nek dosane tiyang niku dereng dingapunten, kula mboten bakal tangi-tangi saking sujud kula sampai dosane tiyang niku dingapura kabeh kalih Gusti Allah. Alhamdulillah. Allahumma malaikat Israil yang wonten Gusti, ana apa Israil? Kula nggih janji dhateng panjenengan Gusti. Janji mu apa Israil? Kula janji sinten mawon umat panjenengan sing pateng maca selawat nalika benjing ngadepi sakaratul maut badhe kula paringi pejah kanthi husnul khotimah. Alhamdulillah. Eh, napa Pak, sampean besok sekarat pati dalam keadaan nazak sakaratul maut diketokke kali Gusti Allah swarga. Widodari dikon maju, dikon maca sing ayu ni kon ngetok sampean. Weh, kuwi sapa? Uwo kok ayune kaya ngono. Sampai widodari niku jeroane niku disawang tekan jaba ketok. Masyaallah, mripate dalat-dalat, rambut ing ngandhan-ngandhan jembambah. Weh, pundake jembiwek, wis pokoke kemelon. Kuwi sapa kuwi? Ora krasa nyawane dijambut malaikat Israil dalam keadaan husnul khotimah. Alhamdulillah. Bukankah kita semua juga akan mengalami yang namanya mati, gitu kan? Suatu saat pastikan datang dem-dem-dem. Saat-saat paling menakutkan dem-dem-dem. Sang malaikat pencabut nyawa kan merenggut ruhmu dari badan. Gimana? Tak seorang pun yang akan dapat menolongmu dari kematian.
dan perbuatan. Namun bagi orang yang durjana, matinya merupakan derita. Sakitnya bagai sutra tercabut dari duri. Ini adab Tuhan yang masuk apa tuh? Alhamdulillah. Ngantuk boten, Pak? Sakit dilanjut? Nggih. Masya Allah, Pak. Wong lek kadung mati, Pak, ora enek sing iso nulung. Tangga sing sampean gendina kancane ora iso nulung. Anak sing sampean rumah sampean keloni, sampean lara suntikno luwe gentokno, ya Allah, dina iku wis ora iso nulung sampean. Nggih boten? Lelek wis kadung mati terus nopo sing digowo, juga hartamu tak akan mampu menebusmu dari kematian. Wong iki lek kadung mati, Pak, dunyane kabeh gak digowo, nggih mboten? Nggih, malah kadang-kadang duwe anak gak dingajikno, gak dititipi nang pondok pesantren, gak dititipi nang kiai. Ya Allah, wong tuwae mati dunyane akeh. Wong tuwae mati nang jero kubur oleh telung dino, anak ning donya padha rebutan warisan. Enten lho mboten? Kembange makai urung garing wis tukaran. Aku bagian sawah lor. Aku minangka sing hormat makai ora iso. Aku sing bagian akhir ya napa sedulur padha ora atur padha tukaran mergo urusan padha tukaran ando warisan. Nah, untuk bila dimin. Makane sampe besok lek mati, pengin apa mboten ditungakno anak? Pengen apa boten? Nek besok pengin didoakno karo anak, ya saiki anak sampean dididik kelawan apa? Ya didik besok harapane aku nikmati anak-anak gelendongane karo aku. Allahumma dunyane sawai sak blang gentak sampean. Dong-dong pak pak dong-dong tung-tung-tung. Saking akeh dunyane, pom duwe, minimarket duwe, dealer duwe, sawah pirang-pirang, buah naga jeruk semua. Ayuh, alah mati yo, sak meter musuh, sak meter setengah, gitu. Pak, Pak, jadi bapak istri anak ini, ono apa? Bapak, gue suki suki melakukan kerja ya, lek. Iya, sopo gak ngerti, bapak banyak suki. Mosok bapakku suki suki wong kene, sawah itu kerangan yang gue hektar, mati yang gue sama gawe ini sampai termusuh sama terus setengah. Rodo abak nol, lek. Rodo abak nol. Jadi penggawe gue burin, ora iso, saya mati arpe akeh, aku susah mati nanggung di, gak iso, gih, gih. Sawah yang gue ditinggal no. Awak dhewe kudu manggon sak meter musuh sak meter setengah dhuwur nek rusak pengawe nggih mboten dhuwur dikai patokan jenenge apa maijan maisan niku mboten maisan niku maijan jan omahe teng mriku nggih kerasan yo ning kono ora kerasan yo bali oh nggih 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 penggali kubur nih kok, eh wes apa urung sik durung sik kurang setengah meter ndang oleh gancang oleh mayite meh teko lah kok tenan Pak mayite teko dipikir la ilaha illallah la ilaha illallah sing ngeduk le wong teko munggah kuwi lha apa munggah le ora munggah piye bojoku jek enom anakku jek cilik ji mergo apa dhe'e melu gawe tapi ora gelem nggoni falsafah niki Pak. Nek sampai podo karo masjid yakin sapi natur najaki suwi-suwi rawok sing adan gitu kan le ono apa sumbangan le apa kiar pe gawe anu ya wis aku semen 100 dus
aku kerami sakmene, aku duwe sakmene juta. Ha, nyumbange akeh lah. Kok kok mari bangun masjid dadi kok ora gelem nang masjid. Berarti ya apa padha karo wong ngedhuk kuburan. Nggih. Nggih. Mulane kuping ngrungokno. Lha saiki akeh Pak rata-rata masjid iku ya Allah, langgar masjid api-api Pak, ya Allah. Masjid api-api kadang dijaluki dana lewat embong-embong ya Allah. Gitu kan? Nyeser nang embong-embong ya, mohon maaf perjalanan Anda terganggu karena ada pembangunan musala, pembangunan masjid. Itu yang dari utara. Terima kasih Mas ya. Alhamdulillah. Mudah-mudahan berkah Mas ya. Terima kasih, terima kasih. Yang dari selatan, ibunya yang berkudung putih. Terima kasih Ibu ya, matur nuwun, matur nuwun. Yang dari mobil itu, alhamdulillah nyemplung itu aku mugo-mugo selamat sampai tujuan. Eh, masjid tadi ora gelem nang masjid. Mriki aku mau mboten. Enten apa mboten? Ojo ya. Nah untuk bila ini duitnya akeh tapi napa mati orang ada yang digawa. Maka itu duduk sudah kono. Mereka apa? Duit ini kini duduk sudah kono Pak. Manja ambil hasanati falahu asyru amsaliha. Sing bantet duit pulau kutok ya. Man ja'a bil hasanati falahu asru amsaliha. Dan siapa yang membawa satu kebaikan datang dengan satu kebaikan, falahu asru amsaliha, Allah akan menggantikan apa pahalanya yang menjadi 10 kali lipat. Niku perlu dibisi kali panitia Pak Yai, nanti mohon surban keliling nggih. Bu, nggo duit ora? Betul ya, betul. Good duit orang Pak. Alhamdulillah. Monggo niki panitia badhe nyuwun infak sedekah panjenengan. Yes, mugi-mugi makin nopo yang dados maksud lan tujuan ini saking pengurus Masjid Sabunah Tunaja. Mugi-mugi sedaya ikutipun kadolaken kali Gusti Allah. Monggo kanca-kanca panitia disiapke sorbane, siapke kedhuse, monggo persiapan Bapak Ibu sing nggo duit nggih. Aja 2000 lho ya. Pengin gas warga 2000. Gue lera 500 kelitih barang kulo panitia lera 500 balik nonak ya Allah masya Allah Muhammad gue singake tambah ke semoga buku tambah barakah sedaya Allahumma Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin atatamma bi'ilmillahi sholatan da'imatan bitawabi mulkillahi bersama Allahumma salli wa sallim ala saya putri pasal adakah bi'ilmillahi sholatan da'imatan bidawami mulkillahi Allah merdu sepaku rinitaku rono boleh imam siti akhirnya lumono mugi amal jari panjenengan dipun tapi kali Gusti Allah mantepmu dipun paringi rezeki ingkang kathah lan barokah. Allahumma wong niku lek kepengin sugih niku gampang to Pak. Napa megawe sing pateng, gitu kan? Sampeyan pengin sugih megawe sing pateng. Allahumma pengin megawe ini lancar, napa gampang salat duha. Alhamdulillah.
megawini lancar, nuwun sewu ben gak gampang diapusi wong, rajin-rajin pateng-pateng sedekah, insyaallah rezekine kabeh barokah. Allahumma. Oh, pertama nggih monggo kula panjenengan sedaya numbuhaken nambahi raos mahabbah kula panjenengan dhateng Kanjeng Nabi, terus ngatah-ngatahken maca selawat, insyaallah mangke tambah sae tambah barokah. Selajengipun kula njenengan kudu nderek perintahe Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi lahir bineka ugi dados minangka sinare donya menungso sing awali tasik peteng mergo jahiliyah rumiyin. Kanjeng Nabi lahir, Kanjeng Nabi terus maringi Islam ala taqwa Allah niku nggih kudune dilakoni kabeh, kudu manut perintahe Gusti Allah. Wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Sapa wonge sing manut Gusti Allah, sapa wonge sing manut utusane Gusti Allah, faqad faza mongko temen bejo tiyang niku wau fawzan 'azima, kelawan bejo kang banget, bejo donya, bejo akhirat. Allahumma. Nek Gusti Allah perintah teng menungso niku Pak, nuwun sewu, niku mesti gawe ning menungso niku urip disenengi kali Gusti Allah, donya sampai akhirat mesti disenengi lan diparingi barokah, gitu kan? Nuwun sewu Pak Bu, jenengan diperintah kali sholat, wong sholat niku bayar apa mboten? Bayar apa mboten Pak? Mboten. Sampean budal pengajian kon bayar apa mboten? Boten, sama budal yang kolam renang, bayar apa boten? Nggih. Sama budal yang diskotik mlebu bayar apa boten? Ya Allah, sama budal yang lokalisasi mlebu bayar boten? Oh, sini juru podo tawa-tawa akeh, Tanjung Perak, kapale kobong, monggo pinara, kamare kosong, nyewa kamar 10.000 tambah pijet selawe, tambah tiku, saya ketahu lo bayar kabeh. Padahal iku tiket-tiket yang mlebu ning gone dalas sing gak diridhoi karo Gusti Allah. Awak dhewe diperintah sholat iku Pak Nur sewu, sejatine niku demi kula jenengan piyambak, nggih napa mboten? Pak nuwun sewu, lamun to wong sak donya iki kabeh gak ono sing sholat, Gusti Allah mudhun napa mboten dadi pangeran? Ngomong ayo aja plungap-plungo kowe. Nuwun sewu, nek wong sak donya sitoke gak ono sing salat, sitoke gak ono sing ibadah, Gusti Allah leren apa mboten dados pangeran? Nah, mboten ya pangga, sing rugi sapa? Mboten Gusti Allah, sing rugi kula jenengan piyambak. Nggih mboten? Nggih. Lamun to teng donya niki ahli ibadah kabeh, Pak. Sing gladrah tambah ibadah, ahli maksiat padha salat, ahli belayang dadi ahli sembahyang kabeh, rajin ibadah kabeh, Gusti Allah derajate mundhak apa mboten? Ya ora. Ya Allah, wong menungso niku ibadah wae ora, Gusti Allah tetep dadi pangeran. Ibadah menungso sing bati, ora ibadah menungso sing rugi. Mulane iso ora iso kudu tetep dilakoni, ora ana alasan kan lha apa? Sampe iki gak salat nyampe to. Walah de, aku arep salat ya apa de ora iso salat. Masyaallah Pak, wong ora salat mergo alasan gak iso kira nek didadekno alasan, gitu kan? Gitu kan? Nggih, nek urusan donya ora iso digolek-golekno, urusan donya ora duwe digolek-golekno kok nggih mboten? Bu. Bu. Arepe nanggal hiburan, kuwi iki bayar 50 juta. Kanggo wong kira iki ora sak mini bayar kira 1 juta. Oke. Oke kafe ACC weh artis digoleki wah sing api-api lho lah kok arepe pengajian nggur bayar 50.000 gebrene petangulan ora mari-mari. Eta napa mboten? Lha ana apa? Undangan teko masjid, lha apa? Kumpulan. Kumpulan apa, Neh? Lho, kurang-kurang iki wis bengok. Sesuk ana panitia teko diundang orang teko, diundang kedua, akhirnya napa ngerti panitia nggawa mak, ngerti panitia nggawa undangan, akhirnya pesen nang anake. Lha, wonten apa, Pak? Engko omong ana, engko lek panitia hari ini omong ana bapak lumo. Teng ngendi, Pak? Nang Jember. Lumo nang Jember. Jember. Lho panitia arepe mlebu nang omah wis ketok wong nginceng-nginceng teko jendela. Ah, wong iki nang omah kae. Akhire ya ana palangane didodok. Kulikum. Assalamualaikum. Ini wong krungu anake sing metu ndang mlebu apa tuwa. Lawang dibuka Pak ya anak. Waalaikumsalam. Eh jenengan Pak? Ya le aku.
Bapak nanti le, hanui pak, bapak kesan. Wah, bapak lu mau? Oke. Lalu nanti, hanui pak, penjember. Oh, di kapan? Injing mau. Isuk mau. Hati nih, wong mau mari ke ronda sing injing-injing nang cendhe. Nggih. Nggih. Bu. Oh, ngono ya wis, iki undangan ya aku kene bapak. Undangan apa to, Pak? Kumpulan nang masjid. Lah tenapa to, Pak? Arep pengajian Maulid Nabi. Alhamdulillah. Lah kon nggih, Pak, mungkin kok sampeno. Ya wis, Pak, balik sik ya. Nggih, Pak, matur nuwun. Tapi Pak pesen sampean lho ya Le. Engko sampeyan tenan. Nopo Pak? Tolong engko sampeyan ning bapak. Bapak iki sampeyan ning Jember. Endase kon gowo. Endase kon go. Endase kon go. Ya Allah Pak, masya Allah. Makanya iki kudune yo nopo nggih. Nek ngene perkara sing apik niku lho njaluk ndang budal ndang tandang ndang melok ndang melok ben awak dhewe iki atuh tapi kabeh Allahumma awak dhewe iki remeh akeh dosane wong salat ora iso khusyuk nggih mboten lagi tapi Allahu akbar kabira wis kesoren urung arep walhamdulillahi katsira iki bapak arek kok urung bali-bali bismillahirrahmanirrahim mane ibu-ibu yo anak cilik-cilik bu bu yo anak cilik umur setahun rong tahun biasane jek ngemi arepe ngenteni apa arepe salat iku ngenteni anake turu di papa nang turu le kan papa belum pulang papa kan masih ngarep nggih papa kan belum pulang ayo turu nak turu baru bu dinyanyi karo selawat sholatullah bentar lagi papa kamu pulang lho nak bentar lagi papa kamu ngarep pulang terus pulang dengan ben tinggal sholat takbir Allahu akbar bismillahirrahmanirrahim Allahu akbar kabira anak yang lilir urung anak naik turu tatip langsung ya waduh ceblok dengan rasanya itu lagi kahimpun kunungi fatihah misalnya soal khusyuk gitu kan bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin lah yo papaannya arah ini lah dah ini mau ngarit kayak gue berbeduk sampai sekali mau kurung balik alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim paling ini gubuk betul kang nos kan bisa betul kang nos sekali kalau bisa ngomong orang jagong tau orang balik-balik wairil mahlutub ya'alihim walabdolin yang lanang teko mburi melobu lawan kurubah nah tenang teko pak ya arah lo bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad anak ipa gak nangis oh trewul anak goblok ngerti anak nangis lu ada bercanda Allahu samad lu kok jadi sayang karo anak sayang goblok apa lam yalid wa lam yulad awas ngopi gadang tulungi ngopi ini halo gue rata kayak gitu ya lu sholat iso ngincim kancan iso ngincim bojone barang enten apa buatan? Enten apa buatan? Ya Allah, na'udzubillah min. Lah awak di ibadah niku akeh sembrono ne, ibarat barang niku mboten berharga, Pak. Nuwun sewu. Koyok dele, Pak. Dele niku lek sekilo regane upamane 20.000, Pak. Pengen mengkato dele, awak dhewe krikil sing remeh, ya mboten? Krikil sing remeh, pengen kato regane larang koyok dele, kudu melok musul dele, ya mboten? Dele ditimbang sampean kato ketimbang, dele digawe tempe sampean dadi tempe, ya mboten? Diri si karo berlurah, oh sampean katut kegoreng juga di gurme juni pak lurah lah kok kelotok aduh lah kok mangan krikil ibarat sawi, ibarat sabrang ngertes gak? Sawi, sabrang, buki yang cerum ini apa nabi nih bu? Buleng ya boleng, buki, ganyong mas boy ibarat sawi nih bu, boleng, buki rasanya apa? Pahit mas yang buki, kumpulo sawi sing api, makin katut ketimbang api. Enak Allahumma, bu, rumah nota. Ibarat semongko, awak di sini semongko sing rupane putih, wes kuntet, cilik, regani remen. Saman teko sawah dipikul karo semikul, ibuli, buli, buli, bul, blok. Teko kono kok melu rombongan semongko sing api-api. Tak kerenjang ditimbang, piro kang pitung puluh, tulis pitung puluh. Piro kang bolong puluh, tulis bolong puluh. Piro kang satun lima kintal, satun lima kilo, tulis sak nopo sak kintal lima kilo. Ya Allah, padahal nopo semongko ono sing kuntet, ono sing putih, ono sing abang separuh, ono sing alus. Mergo katut ketimbang kabeh, mergo kumpul karo semongko semongko sing api. Allahumma. Lah awak dhewe iki wonten Pak ibadah ya ora iso khusyuk, zikir ya akeh lali ning Gusti Allah. Nggih ta mboten?
ngaji yo males, sholat yo arang-arang ya Allah pak, urip dikaji nopo sih pak, lha mboten nggih cepet Gusti Allah nggih mboten. Ayo sing tak sik rasa-rasa sholat, kita padha sholat kabeh Allahumma. Masjidnya diramekno Allahumma. Niki sapa sing ngrasakne masjid pak, lha mboten tiyang mriki nggih mboten. Mosok kula tiyang sholat ngaji sholat teng mriki nggih mboten. Kulo sakit pak sholat teng mriki pas silaturahim ku dalem yai ku tak terus sholat yai oh nggih monggo saged sing kewajiban ngrame masjid nggih yang mriki sedaya Allahumma insyaallah makin tambah saya tambah barokah Allahumma lan anu lho pak ora iso fatihah ya pak fatihah gak iso mboten nih pak wis mas yo gak iso fatihah sampean budal ning masjid Allahu akbar dan pelu budal sampean go klambi anyar masyaallah nggih surban nggih sarung nggih sungkok nggih kopiah budal salat berjamaah imam takbir melu takbir imam ruku melu ruku imam sujud melu sujud imam salam sampean melu salam imam salat diterima jenengan salat diterima kali Gusti Allah alhamdulillah Allahumma penak jadi gak ono alasan kulo jenengan ninggal ke sholat alasan ya ora iso iso mu apa kulo namung Allah Allah tau pas sakit ya wis tak ono no gitu kan nah kulo butuh sakit niat dari paku diwarai karo kiai ini yo lali bang monggo kulo warai nggih kebuti niat enak ya engko kulo warai bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim kok ngono to mbah iya ilang kula kaku nak nyai oh ngono to mbah iya wis mbah kok gak apa-apa usali utali usali utali usali mbah usali sat sat usali utali pangga utola pangga utoli ya dari sama jadi ya ini jadi tokoh masyarakat itu ya bisa rapopo alah mbah dari rapopo utola utoli rita yang pokok itu pandang alhamdulillah terus ke usali utoli fardo subuhi rom ataini roki ngatemi rom ataini roki ngatemi lah dudu roke ngaten nih rok ata ini roke ngaten nih panggah yang roke ngaten nah ngaten nih nah suyan kulo sekonyong-konyong kok dirambi ngaten nih nak yai oh iku lambien dah sama jauh selawe sama sekin butuh puluh lima belum aku buran ya ala yusrapo po utoli utoli diterima gitu roke ngaten nih sa'i sone gis pokoknya gelom dilakuin temenanan insya Allah maki setuju diterima kali Gusti Allah Allahumma ya siru wala kurang siru penak no gampang no ojo diangel-angel gitu kan iyalah pak kulo nikin diri yasinan pak tapi betul sakit mocoy pak gak apa-apa sama melok gitu kan sama budal yasinan kan jadi di dunia yasin sama nopo mawon gitu kan bu mungkin aku dirasani karo kancane belum gaya ini nyekul yasin apa gudah moco gitu betul gitu betul kenapa apa sama yasin buka kancane moco sama melu moco bismillahirrahmanirrahim yasin sama moco yasin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim kok sampai ngerai soterusane teker yasin tok gitu yasin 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 suwi-suwi kancan ini ku curiga kok gak diwalik-walik sakit mau iya yuk halamanmu kok rambu walik-walik sama terus nih yasin lek perlu sampai saut menang kok cantem aku wis hafal iya lu tuh nopo nopo tapi harus dicakem cakem no boleh tadi cakem ini kamu tonggo nah udah bilang ini maksud apa tau pak maksudnya pak ya pak jadi mikir saya kalau jangan mau coy orang tentu paham kamu ya gitu kan sama yang sholat bacaannya sholat ati pipiye karpe pipiye maknanya nopo ya pak jadi orang paham gitu kan enggak ya Allah masih orang paham ati ini kalau jadi betul sakit khusyuk lisan ini kalau jadi betul fasih kan di enten saya mau dilip yang niku nek lisan fasih betul karuan pak tapi aku ini geram yang enten apa betul lulusan teko pondok kiai nom yang bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah rabbil alamin wah fasih dungane yo mantep tenan
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi. Ngomong ini intinya macam apa tuh? Nanti lesane fasih tapi kadang-kadang hati nih geram yang enten apa betul? Lah ya pirang-pirang mbok kula iki padha wae nggih. Ya Allah, tapi maksudnya apa? Wis to, Mas yo awak dhewe gak iso tenanan, gak iso khusyuk, gak iso tawadhu. Aku nek salat kok gak iso lho belas iki piye? Belajar sak isone sak mampune awak. Mergo napa? Gusti Allah niku ningali atine kula jenengan mboten nampung ningali roko. Ibarate takbir ora bener, kok takbir kuwi macam yang kuat kok nggih mboten? Cobi wae guys, asuwas. Mumpun nggih. Mumpun nggih, Bu. Saman takbir paribasane ora tepak karo kancane. Mu kadang yo ana sing lauman Daud. Allahu akbar. Ana sing mau wedhi cuwene Allahu akbar. Ana sing diputer-puter barang tapi ora ngerti karepe Allahu akbar. Rodok miring nek kempentil. Lah ngapa le kok iring-iring nok meneng cangkeme aku ki anut kiai ne. Ya Allah, ana sing bugar wonggo. Allah, ya aja mbombo, nggih. Ya aja terlalu nyilingkup. Allah, kuwi nyucuk. Allah, ya aja ngapa kok diotos malaikat nggih. Ya aja terlalu bugar, aja terlalu nyingkup. Allah, jempolane dipepeti kuping sing rada ngisor, pas kuping sing ngisor. Allah, jajal to aja plung-plung to. Allahu akbar. Niate atine nang sholli, usolli fardhul maghrib salah sarakat mustaqbilul adzan makmumillahi taala. Allahu akbar. Bar iki bar karo lillahi taala ngene iki nek iso dipasno nggih lisane ngucap bisa usolli fardhul maghrib la sak teruse sampean ngucap Allah ning jero ati ning niat male usolli fardhul maghrib Allahu akbar plek kali lillahi taala ngoten niku yo perlu belajar nggih nggih Fatihah ora hafal Allah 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 Allah, Allahu Akbar, ruku melu ruku. Kami Allah liman hamidah. Allahu Akbar, Allah, Allah, Allah. Imam salat diterima, kulo jenengan katut diterima kali Gusti Allah. Allahumma, gak ono alasan kanggo ninggalke urusan salat, ing monggo sak mampune awake kulo jenengan sedoyo selama rogo tasih ditunggoni karo nyawa ayu akeh nglakoni ibadah teng Gusti Allah, surbane mau iku ira ra tinggahan mau. Sampun jam 11 kurang seperempat. Pun apa terus, Bu? Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa la yanzuru ila ajsadikum walakin yanzuru Allaha ila qulubikum. Gusti Allah niku mboten ningali wajah gantenge, wajah ayune kula panjenengan sedaya. Mboten ningali lemu kurune kula panjenengan sedaya kakek gizi napa kurang gizi mboten ditingali ning sing ditingali kali Gusti Allah atine kula jenengan sedaya Allahumma Allahumma wong ibadah ora namung jaba sing disawang Bu selalu syukur mergo bisa apik sing ditandang nanging Gusti iku ngerteni pangeranmu iku nyawang ning atine gitu. Aku mundur Adi musik mulai buatan lagu ini lagu terbaru lagu ini Bu Mas Iluk munggah lagu ini mundur alon-alon tapi ini selalu aja mundur-mundur ya barisannya tambah mundur tambah api tapi ibadah kudu tetap maju kan Iluk munggah lagu ini mundur alon-alon syukur alon-alon mari ini balik Allahumma sholli ala Muhammad. Thank you.
go biso ati sing ditandya jenengan angsal 12 juta akhir mereka 1.240.000 rupiah 1.250.000 rupiah alhamdulillah 1.240.000 ini jadinya corok kurang 10.000 tok ini mesti penak ngarani 1.250.000 kan penak ya. Rolah setengah kan ini ya enten sing nambahin buatin pak 10.000 tok ngono ya. 1.240.000 kurang 10.000 jadi 1.250.000 rolas setengah. Enten sing nambahin apa buatin? Enten sing nambahin buatin? Bu, tambahin orang. Enten sing nambahin buatin bu? Malah ini dituari ditali, eh? Bu tambahin. Alhamdulillah tambah 5.000 kurang 5.000. Alhamdulillah tambahin puroiki. 1.270.000 kurang 30. 1.270.000 kurang 30 tok, ben genep 13 ya, 30 tok.
alhamdulillah tambah 5000 kurang selawe wow tambah boten mak tambah boten pak alhamdulillah tapi 1000 alhamdulillah rabbil alamin berarti napa pun 1.475 ya panggah kurang selawe berarti lurai Pak Mo aku ki mau nganu wah aku lumus lho Pak ya wes kita main buat ini kurang selain ngutok ini bener tetap tatus sampai buat ini Fargo, Fargo sampai buat ini selama yang ngutok mak, susu ini belum jauh, susu aja kurang mak gue kempe tadi tambah lagi ini bergana, saya mau petangatus tambah ya orang, ngejak tak dungan langsung itu tambah ini buat ini bu, itu sana tambah ini buat ini oke, nasib aku mau susu orang pulau, hei, aku kok kurangnya selawe ini. Entah tak buatan? Buat itu pak. Ah, tepuk tangan untuk Pak Anwar. Paling jangan itu mesti orang tambah tu kong guri. Alhamdulillah, ya Allah. Mudi-mudi pinaringan sehat dan barokah sedoyo. Allahumma, amin. Tambah pinter pak. 30, gitu. Berarti, anu gitu. Pas gitu. Pas berarti 1.500.000 jadi butuh uang lurus saya ketantok satu setengah pas mas jadi 15 maksudnya si toh kan bener mulai piro 15 sampai nato lah piro 1.500.000 lho beli si toh itu tak buatan kesempatan terakhir ini yang sudah kau satu ini dijoli 1.000.000 kalau bisa Allah itu tak buatan dan jangkep wrrr marinya dumo terus balik ya aku ngerti waktu ini sepasul kabe aku yang ngedungan ini kan aku belentet nyawang raimu jadi itu tetap buatan pak bu menawa enten lo tunggu setengah menit tapi gak suara suwi setengah menit enten buatan 1000 naik wong loro sakit hewan naik wong limo ya orang puluh hewan ya ini lah aku kok ini butuh sama ini borang ini pak soro gak kok ini gak dibayar tapi lapor yang posek lapor pak ada apa ya kula mantun ngaji nanti ulingin pintu gak apa butuh kisah moni langsung pak polisi ngebat ini kayak kok iki ya kok edan jadi lapor-lapor yang sopo itu apa betul? Lagi enak ya gue situ kan ini ya itu apa betul? Ayo yang mau tambah-tambah satu saya pun pak ayo sudah kan mari kita dengarin itu apa betul? Anda apa badan? Ya aku lomono pak ya lomono yang potong gaji ya kan ya semoga-moga pinaringan barokah kabeh Allahumma sekolah pokoknya kula wis panitia ora ono gak apa-apa tenan aku pak kowe nak anu aku pokoknya jadwal wis kosong berangkat yoi tanggal sekian temu di temergi oke langsung ya Pak Anwar iki ngobrol kula kula betul kok oke beres ngomong Pak Pak Sinten Pak Soleh bolo dhewe aku wis muga-muga pinaringan barokah sedaya Allahumma cukup semanten matur kawula muga-muga sing kula atur kabeh manfaat lan barokah amin no pak ya Allah misalkan nambah ya amin ya Allah cekam semantan natur kau lo ugo manfaat dan barokah dari kita sedoyo Allahumma sakit nambah kesadaran kita ugo pengajian dalam beriko maulid nabi nyarangi ridho orang rahmati Gusti Allah kang maha kuwasa sakit menambah kesadaran kita ugo sing urung sadar lo sing urung iman imano sing urung sholat sing urung ibadah sing urung lomano kurang 1000 sing pengin nambahi monggo mungkin neng jaman pun kados mekaten nuwun kawontenanipun manungsa kang wonten ing sak lumahing bumi sak kruping langit punika sarwa do ibadah wonten dening manungsa kang sarwa blarah punika sampun dados dari sing Gusti kang Maha Kuwasa. Sabdaning Mbah Kanjeng Sunan Kalijaga, bilih donya punika aslipun suwung. Suwung kang sak jatine isi
isi kang sakdatenipun suwuk. Isi ning donya punika lampun to dipun isi ibadah dening agamaning Gusti Allah. Wonten dene pambudi dayaning manungsa boten saged ngewohne napa ingkang dados garis ingkang kawoso. Kula tindakno apa kang dadi perintahe kang Maha Kuwasa. Sinkrono watak ujug takabur sombong. Pangutap ingkang angan dan dhuwur ning tandang panduke tasih dereng saged dipun tutur. Ning nyatane mripate tasih blakur durung bisa bedakne ingkang bener ingkang goroh ingkang jujur. Iki wae kabeh mergo anane goroh. Goro-goro nutune zaman kawis tuwa wiwit taun 45 ngantos ing sakmriku sedaya badhe kula critakno janji panjenengan tasik sanggup nengga wonten dene panjenengan boten sanggup nengga nggih kula aturi wangsul piyambak-piyambak dhateng griya hai yen panjenengan wangsul dhateng griya aku ning kene ngomongi sapa engga wong lejingan kita jamaah ae kare kursi karo ploso. Para kursi-kursi kang kula hormati, para ploso-ploso kang mulya. Kaya wong lejingan, nggih. Nggih. Gara-gara zaman wis tuwa, akeh manungsa sing dolirwa lena marang perintahe Gusti kang Maha Kuwasa. Senengane do tumindak dosa, saben dina ing nyatane ora krasa. Mula tindak no opo kang diperintah no dari Gusti kang Maha Kuwasa ingkang sampun dipundhawuhno dhateng Nabi Muhammad Nabi akhir zaman punika. Kita ketah gadahi keyakinan bilih boten-boten malih Nabi sak sampunipun Nabi Muhammad ingkang paripurna. Kanjeng Nabi punika nyadaro menungso kudu sadar lan eling. Sadurunge menungso urip niku mati. Mati terus urip. Mari urip terus mati. Mari mati terus urip maneh kanggo pertanggungjawabe amale kabeh lan sedaya. Mula kadhar kudu eling menungso kabeh bakal tuwuju ing omah guwa. Omahe ciut ora ana lawang, ora ana cendhela. Omahe peteng ora ana lampune. Kula wong Prambang Rejo mati do lampu dhewe-dhewe. Yen mati bakal ditumpakno arane kereta Jawa rada mapak kanggo manungsa tumuju ing omah guwa turune ijen ora ana kanca ing papan kanggo manungsa bakal lompo piwalesan ingkang tidak becik bakal basuki ingkang ala bakal kacemplung ana naraka percaya karepmu ora percaya monggo. Masih apa tak tuturi sampai subuh. Kalau tak nampung ya percuma. Besok nyata kalau dewi itu bunyi kalau bubur. Akeh tua kelabang. Kalau jengking kabeh sing podo moro. Sesuk yen rono. Ojo lali HP ini digowo. Sing bener digawe SMS-an. Facebook-an. Twitter-an. Telepon-teleponan gawon rono. Masuk oleh bisa ngabari marang konco-konco. Kerasan ya neng kuno, ora kerasan ya bali kok. Nah jadi biar carane lah. Aku iku sungi rungsung ungkap no. Mergo aku dhewe ya urung tau rono. Goro-goro zaman teknologi akeh manungsa sing dolali karo Kanjeng Nabi. Perintahe ra dilakoni, maca selawat lan mahabbah ora ditambahi. Bakto maghrib ora padha maca Quran, kok malah TV, malah HP sing dipendelengi. Nah, kira-kira wong sing teko ning kene ya krasa yo reaksi. Apa maneh bocah nom-noman saiki angel ditoto pergaulane. Bocah wadon-wadon padha nganggo sandangan kang sarwa seksi, sandangan kang sarwa ning ini saben bengi do metu
adol kupu ning sorwe jati. Alhamdulillah payu 100.000. Iki nemblongi sing 1.5 juta yo ora gelem. Ah, dadine yo ngene iki. Yo wis. Kulawu. Kula pun kentekan upara. Penak panjenengan karep ngono. Lah aku sing bingung golek upara. Kula cekapi ngaji kula sak enten mawon, mbok wonten pirang-pirang kuwi kula sak rencang nyuwun ngapura. Walah yuyu mbok jawab padha-padha ngono kok ya Allah. Enten pirang lakune kula sak rencang nyuwun ngapura. Wes. Lah yo wes sok entek musike ya nggih mboten. Sak sampeyan paripurna, ampun kesuruh wangsul ya kudu nenggo donga. Monggo dene panjenengan wangsul sak derenge donga. Wah, kene ono tak dongak kok uga-uga sandal pedhoto. Loh, kene kan sore mulai ngoce nggih wayah dewe tinggal bali. Karek intine karek sarene ora oleh naudzubillahi min. Niki monggo ditutup lawan donga sinten ingkang donga ngersakno kula sak rencang sak menika namung dherekaken adi acara paripurna sinten ingkang donga nyumanggahno sing donga sinten Pak sing donga sinten Bu kula langsung nggih dene sing donga kula ya ampun pe tambah ono ora ngono kok mesti ae duit boten. Buat duit, tenang bapak ngaji ini karo Pak Anwar jadi kayak amplop, tenang orang bapak tenang ikhlas aku umpah begini ngaji ini glamour gitu pak di kayak amplop karo panitia tak kena bujuk gue di gua ya amplop seperti gue tampi kata tetap gue syukuri dari orang-orang kok ya mentolok. Kita tutup lawan Dungo sak sabrul paling purno Dungo monggo kita tutup kulo sak rencang langsung wangsul datang di Desa Rejo Agung Kecamatan Serono mbok pilih boten-boten malih acara nedo. Dari wonten pasti acara nedo ya kersane tetep dalem tenggo kersane dabel marem panitia sedoyo walah dikendok ngelangel kaya ora dipangan es mugo manfaat yen kurang liyo dino yo undango. Bayari piro lah iku aku sing sungkan ngungkapno golek cedhek murah ya aduh larang sajake ya kaya supir taksi wis padha gedhe bom mikira dhewe-dhewe muga-muga manfaat to Allahumma amin. Dene ana ya berkate ya siapno. Dene ora ana ya usahano. Kuasa Maulid Nabi ya berkasi kok ing hawa. Wis muga-muga manfaat ora ana ora apa-apa Mas yo bengi ning pasar Sumber Ayu diate wong kebon sego. Muga-muga manfaat kabeh amin Allahumma. Dulu sare-sare mugi-mugi jamaah iki sedoyo kang sami rawuh sedoyo mawon nggih. Pangapunten ingkang agung para kiai nggih, pejabat desa, Bapak Forwinka kepala desa kita, Pak Kepala Dusun sedoyo mawon nggih. Para bapak, sopir ibu masyarakat iki sedoyo mugi pinaringan rahmatipun Gusti Allah. Angsal ilmu ingkang manfaat lan barokah. Allahumma intine kula ngaji pertama mari menanamkan rasa mahabbah kita terhadap Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wassalam. Kalau sudah mahabbah berarti yang kedua kita harus gemar membaca sholawat. Lagi sepatu yang mau sholawat kudu ngelakoni perintah Kanjeng Nabi manut perintah Gusti Allah ibarat ibadah ora iso terus lakonono masih urung iso insya Allah kabeh diterima kali Gusti Allah. Masyarakat bagi sedoyo nggih masjid sabina tunaja sedoyo oleh ridho lan barokah ibun Gusti Allah tambah temu tambah maslahah tambah barokah ila yaumil qiyamah amin ala hadan niyah lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wa akhirin wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala wa ashabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alhamdulillahi rabbil alamin hamdan na'imin wa hamdan syakirin wa hamdan dhakirin Allahumma hamdan yuafina ma huwa kafi mazidah.
Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika al-karimi wa 'azimi sultani. Ya Allah, inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma ja'alna min khiyari ummatihi wa ahli ta'atihi wa ahli syafa'atihi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna natawassalu ilaika bi waliyika bi judika bi lutfika bi izzatika bi syafa'ati rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi barakati du'a'il yatama. Ya Allah, bi barakati hadzal jam'i, bi barakati ulama'ika sholihin, bi barakati fuqara ika sabirin. Ya Allah, anta ja'alana wa ahlana wa awladana wa dhurriyatina wa jama'atan hadha kullahu min ahli nimi walil khair walil tukawni syafa'ah walil kira ahli ibadah walil karamah walil barakah wa ahli syukri ala ni'mat walil sabri ala bala innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ja'al hadhal masjid safinatul najah wa quryah Beringin pintu pelampang rejo, celuring Banyuwangi, ma'amurutan bi'ibadikan mu'minin, wa ma'amurutan bi'ibadikan mutabim, wa ma'amurutan bi'ibadikan mukhliswin al-faizin, wa in ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik, Rabbi khtim lana minka bil khair, wa khtim kalamana bi kalimati la ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya aziz ya ghafur ya hakim ya sattar rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabbihi wa baraka wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maqbul indallah bi barakatil fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para bapak, sopor ibu, menanten lan semanten ingkang saged kita aturaken menawi wonten ingkang sae menika sedaya lara saking Gusti Allah wonten dene salah khilaf lan klitu menika saking kawula pribadi saestu dalem muga sak grup musik al antik religi mikiren kanetan pengaben nggih mugi-mugi oleh ridhanipun Gusti Allah. Allahumma amin. Nyuwun dumateng tetep panjenengan angsal barokahipun Gusti Allah. Nyuwun ngapunten ingkang agung, sugeng istirahat, nggih sugeng berjuang, gemeti sedaya sampun paringan ridho lan barokahipun Gusti Allah. Amin. Allahumma amin. Matur nuwun sanget dhateng sedaya panitia remaja Masjid Safinatul Najah. Semangat terus mugi-mugi angsal barokahipun Allah Subhanahu wa taala. Pak Soleh matur nuwun, Pak Anwar sedaya panitia terima kasih. Mugi-mugi tambah saya tambah barokah. Bapak Kapolsek matur nuwun, Pak Kepala Desa, Pak Kondusur terima kasih. Mugi-mugi tambah semangat sedaya. Allahumma amin. Sound system opo Bro? Jenenge sapa Bro? Krishna Pak Eko terima kasih. Mudah-mudahan tambah semangat tambah barokah ila yaumil kiamah. Kita tutup pengajian pada malam hari dengan bacaan tasbih kafarah. Mudah-mudahan diampuni dosa oleh Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Malam minggu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.